Berbobot, ayo. Wih, gaji sebulan berapa, Bang? Wih, langsung wih, mantep wih. Wih, mantap. Gaji sebulan bisa buat beli beras pokoknya. Ayo, berasa ini sawah. tenaku. Berasa sawahnya, guys, wih. Ayo, inviten aku, coy. Ya, ayo beli. Oke, oke. Tak anjir, impit. Sumuk, wih. Impit. Wih, enak Julian Johan juga. Impit orang lagi. Impit. Impit. Gas. Gas, pokoknya gas. Tau, impit Om JJ nih. Oh, JJ lagi coming. Mantap, lur. Yuk, ndikis. Lu masuk, ki. Lek Dimas. Urung ana beli ulang. Assalamualaikum warahmatullahi. Udah di ACC paling jemaah ini ki lek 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 cici ki. Cici loki. Bos suara. Bagasi ID mongkel. Lampung hadir siap Kalimantan. Oke Bang JJ ditunggu di lab nih. Mas raimu buruk jangkrik raiku buruk jare raimu iku sing buruk. Ndi rasis deh. Ndi apa kowe live juga le? Live le. Waduh rasis iku le. Rasis parah. Langsung kon join member nek rasis ngono kuwi. Iya. Oke, teman-teman yang mau join ini nama mapnya Meratus ya. Let's go. Modku mek metu sitok, mekan enggak aku ndak iso nggae tonton aku iso ne. Wis enggak apa-apa. Aku enggak ge tonton aku. Yo. Sambil nunggu Bang Cici ki mbok ande online ku. Ayo. Star game. Diskonnya sebar kene iki. Engko lak dojo iki banget. Star game. Oh iya. Aduh, lali muki. Tulis link Bang, diskon dulu. Selamat hari Idul Fitri. Oh iya. Cek nang layar mulai. Oh, rame lek. Discord member kan iki. Duduk lek, duduk. Oh. Duduk Discord member. Iki Discord main tok. Ini Discord nggo masyarakat yo. Iya. Ngebang-ngebang ngene biru-biru la. Ngebang yo. Yo gas yo, meratus yo. Yo. Hei, tak saman ngebang iki nge-crash iki mari lek saman ngebang ngono lek. Iya. Wis be thumbnail kek. Oh, kan nge-crash kan cangkrik kan? Tak saman nge-crash. Loh, tak malah tek aku metune tak sampean sing nge-crash iki lek. Iya, ngon ku emang nge-crash tapi iso digas. Aman kabeh. Gas wae. Enggak apa-apa gas wae. Gas yo apa tek ku mlebling. Tek ku mlebu metu game iki. Pegane enggak kuat iku. Anggrek. Oh kan? Oh iya ki jangan-jangan Bang JJ kan dek Madanar versi sing baru iki. Tek ku mlebu metu game wae. Susu. Apa siapa? Gonku ngebling-ngebling iki, Lek. Wah. Aku lancar lho. Sik aku ndelok live sampean sih, ya apa sih? Lancar tapi ngebling-ngebling gonku. Iki sampean nang arep bu. Budi Alvarez iki. Tak surung iki mek aku. Cek mlebu metu game iki. Aduh. Tulisane ku please relaunch game ngene. Alvarez intercorret. Oh, di wayan aman sih. Angkrik. Aku ndelok temu iki lek magor tulang e tek di Mas iki. Tulang. Ya iya kari kasih sasi set tok. Oh, ora iki dadi kawat iki malah di kawat. Lah, berarti di kawat. Oh. Ndak kene tek kumbo pok iki. Nang lek ku iki. Kayake mobile iki, ganti e. Mobile iki lek. Iya. Apa yo rilak neh yo. Apa dhisik sing aman iki? Nek apa iki? Lho lek mape enggak lek? Mape enggak mobil iki? Sik wis pernah wae mobil. Dhisik yo strada. Thumbnail truk iki maine ku iya. Kok klibet lek. Wis ora apa lah. Yo ulang-ulang yo ulang-ulang. Ulang yo ulang. Terus ulang. Lep macam apa iki? penonton kecewa jare weh. Bubar. Bubar. Wes nek bubar.
Bukal. Mas bilang asu tadi apa enggak batal puasa? Ya Allah lali aku. Kan. Enggak batal ya, cuma emang asu opo sih? Asu kan hewan. Makro iku. Asu kan hewan. Terus apa ini mapnya? Mobilnya. Mape iku tapi mobilnya ganti. Mobilnya. Iya anuku ono Pajero, ono Strada Triton. Ono Jimny Caribbean. Ono Hammer. Lon, tak gue error kabel, mbuh opo iki. Kita install yang ini aja. Pajero, yo, kita pakai Pajero. Pajero ne podo enggak iki beli. Iox re-edit bobo itu. Si, ini kok tekoral nih. Pajero nih. Oh iya, waduh. Yok. Waduh ya. Edit boy. Oh. Oke, gas siap. Mah. Gas yo. Pajero. Aduh, gak duwe ya kamu mesti. Kok ono jeci iki? Kok ono pe tek kuwi? Oh, gak ono. Download dhisik le. Ono petir wae ning kene. Live macam apa ini? Ntar ya teman-teman, ntar. Salam dari Kunangan Jabar Bang, dari Kalimantan. Oke, Sragen, Jawa Barat. Bacaannya ini sih. Panggung hadir. Situasi rame dewe. Ya ini guys, kita pakai versi lama nih guys. Lek, dah ono Pajero lek. Enggak ono. Kirimnya. Linknya enggak enak aku. Linknya lali ku sih. Iya. Ono kau ini. Strada. Cita lihat dulu. Tarkam Extreme apa Suzuki Jimny Sierra, wah mantap itu. Pajero yang mantap. Saya mesti duwe sih. Yolo. Mas kok enggak live tolong sampaikan lo gini. Ono wifi ini. Okay. Wah, kecewa Bang ini. Ono wifi guys. Wah, ora ono wifi iki guys. Kok ada suara Bang Dimas mbuh ta. 24 jam yo turu Pajero. Bang Wayan is gaming orang mana menurut loh? Pajero mod Pajero modraner. Nyolong wifi lo Mas, kok nyolong wifi lo awakmu? Ah, batal posane engko nyolong-nyolong lagi. Ndi iki? Wis tuku kursi, Cah. Wis nang Discord iki ya? Ndi iki sing ndak? Coba nang iku lek nang chat-chatan biyen lek. Wah. Nang Discord lek. Ya apa iki golek ini? Scroll. Bentar yo rek, yo bentar, sebentar rek, sabar. Nggak boleh marah-marah guys. Sabar, nggak boleh marah-marah. Mulai jam telu ini sih durung lapo-lapo. Lagi sagasan lu. Hah? Lagi sagasan. Apa? Iya. Ate sama ne wangi itu lah. Yo. Ngudak semen lah. Apaan deh sih ngisin? Dono emote dilek kiriman lek. Re nang iki lek Discord. Hei, sama delok lo nambah-nambah viewers. Oh iya. aduh kacau. Ndi wis dikirim? Wis nang Discord. Oke. Ki main snow runner wae mantep asli niki. Aduh. Ayung kok bengi dicoba jajal di sini aja mabar sih. Guys, pokoke ngantek mencret ngono nek iki ra ndak dadi. Kok iso sembarang itu. Google. Wis tuku game mosok enggak dimainke. Untung aku udah ngerti bahasa Jawa. Woi, mantap. Mantap. Iki website-e sampeyan ah, dudu. Dudu. Makanya pakai iklannya. Komennya berbagai ini komen yang gonku lek dia wong aduh. Kok lama amat? Sabar toh. Sabar guys. Ini sabar. Lagi. Sabar. Aku mau coba komen ya. Pajero-nya. Kok nggak tembus? Pajero datang guys. Lek sampai ndak lag jempolmu tak dungak not buntung lur. Hilang pindah neng dengkul lo. Hati. Lalu nak meratus. Mana Pajero aing? Kok enggak nongol Pajero aing? Oh, mau nongol. Duh, sih lek. Akeh. Kayak gua muncul sih. Wes sih lek. Tak impit ya. Burung iki. Woi, iku lho sik golek download kakak iklan itu metu-metu aku lho. Ya jabar.
patenang. Ndak iki agak receh. Sik, tunggu 10 detik download. Tolongan hadir. Di sampean rene katanya dia aku duwe. Kul. Ngono-ngono tok ae. Oh, aku nanti duwe. Halo semuanya. 32 MB yo. Ikutin satu-satu guys. Yo ile. Lek ngetik sik bener we Fikri Aditya Zaidan we. Bagasu ID wi ya cuk. Bagasu wi ya. Waduh, batal ini pesan iku. Aduh, parah. Lek ini. Dan u itu berdekatan yo tapi tidak. Iya, tapi yo. Aduh. Mutruner. Tayar. Lene iki pirase 10 detik kah? Bantul Bang. Oke, Pacitan, cepetlah anjay kata ya. Sabar ini. Terakhir. Cepet anjing. Sabar. Iki lho, guys. Iki live roasting apa live opo iki? Full basa Jawa. Hadir, Purbalingga, siap. Penak ya maca ni komennya. Enak. Yo guys, yang punya gamenya nih main, ayo kita mabar. Ini pakai versi Spin Tires Madonna versi 2019. Ayo mabar ya. Guys, selama Ramadan yo tiap hari. 2019 versi berapa nih? 2203/19 guys. Si, ini diinvatin Vita ya, aku ini. Klik aja lah yo. Ini arep budel tapi nggak teko-teko. Sabar bos. Install nama itu. Aplikasinya Mood Runner ya, game PC. Meratus sampai Pajero ya. Yo i, cepetan Mas Udi, wes. Santai. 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 Si, komen sih. Lo, mod ku nak metu, mod ku nak metu. Mas Dimas kan es buka ralem mas, gue kudu semangat ya masih oposo telai garing gue. Yes. Tanyakan apa yang ditanyakan, wis. Meratus map, Pajero. Mantar metu yo, tidak metu wantemi hari ini. Is, Mbah Purnomo nggak ikut, wah ngisi takjil paling. Oke, Pajero. Mbah Purnomo dagang takjil. Yo, ayo invite yo, oh, ini invite ane mau. Anggit truk. Okay. Yo ke invite maneh yo, peng papat iki, peng 5-6 iki. Eh, masuk. Eh, yo waktunya kita main, bos. Voice to start. Loh, sik dorong. Montorku dorong kepasang. Sleman mendung, medeni badai. Sleman Merapi meledos. Entar dolan ngopo, sik to. Poso-poso aku nyoba YouTube Premium lho enak tanpa iklan. Iya kan? Iya coba gratis kan iso. Tapi kan kudu ngisi kayak GoPro apa? Oh, enggak. Kan mek coba gratis kan? Tester. Ya moro-moro dicoba ya ngono. Aku kan iso diputar di layar belakang ngono. Keren lho. Iku ndek HP berarti. Ning HP. Yo, sapa iki lob anune iki, lidere iki, stat. Selak pemaine. Pemaine selak. Siap. Penontone selak nesu-nesu iki. CB-ne direview Mas Dimas. Oh iya Dimas bangun CB yo. Ndek iku, wi, eh. Ayo wis naik OTW yo. Jalanan masih jauh. Dan dia masih milik orang lain nih. Dimas iku anak racing bro. Anak pelek kan. Nah ini nak ngecrash lagi aman nih. 60 fps. Rekod. Aku nganggit truk lagi. Loh lek wayan gak truk lo dim parah dong ikut dim. Lah. Awakmu gak pasang Pajero nih. Empu dah. Pasang sih tapi kok gak mending. Namanya apa lek? Pajek. Nama mudi apa? Pajero apa no? Pajero yo. Enggak enak ya. Aku nah, sambil ngene lho. Nang namane sampe tekan F1 coba. Nek ndek wayah to. Wes ana delok sapa? Oh ya. Pajero yo kreke dibo koe. Sik. Enggak enak dah. Pajero yo.
Oh iya ini enak. Enak ya enak le. Thumbnail-e padha truk gede-gede lho. Apa karep sama cilik? Wis gak apa lah, wis to enak-enak. Tek ku yo yo. Truk gede ra urus ya. Oke, mantap guys. Taruh lu guys. Lha iki nyenok bumper ya. Oh, iki dimodif iki yo. Iso dimodif sik. Oh, let's go. Lama amat kecewa iki jare ele. Lah iya nganti sejam setengah. Mantap, guys. Tadi truknya enggak crash, guys. Yo, sedone iki. Sik mau nge-crash eh. Sambil delok bagasi ID. Oke, nek iso delok loro-lorone. Delok loro-lorone. Besok lek sing versi offline ndek Dimas. Heeh. Nanti versi offline nya bisa nonton di channel Dimas sing versi penuh editing kayak milih ya gak mampu aku. Ayo ngabuburit yo pakai Pajero guys, ini 3 orang, 1 orang lagi nih guys sebenarnya nih. Yuk Jakarta nih. Oke siap wes budal ya. Halo semuanya, yuk budal yuk minum dulu. Ayo kok. Lho, gak aku ngapa ini? Lapa lah, moro-moro nyantol yang gunung-gunungmu. Nyapa? Kan sampai ini jengging-jengging gunung gila. Oh, bad connection. Bad connection, kan? Tak tau bro, tak tau bro apa tak wins? Bisa. Oke, lanjut. Ya ampun, ngedrop frame meneh. Kecil kakan rekaman barang. Marahi batal le poso. Ayo ketinggalan kancane Pak Mungku. Iki ono interior ya, Lik? Ono. Gas labang. Oke, oh. Iki sik digas. Engko anu, Lik, coba Dimas nyerut-nyerut koyo wong edan. Kok bengi nyoba anu, Lik, snow runner, Lik, nyoba tok ae engko lek oke di rekam, Lik. Menawa kenek mabar kan. Bisa yo. Teku kok ndak kuat drop frame batas. Kok ndak kuat? Yo maju. Motor iki kuat ndak Dik 100 iki? Kuat Lek. Karena nek wini tenang wae. Wini 40 meter Lek. iki di screenshot tapi gaya anu Lek. Thumbnail Lek. Yes, wis rada ngeden-ngeden iki. Yes. Kenali OBS pisan nge-lag. Maju Dim. Puasa? Enggak, aku enggak puasa, coy. Aku malah minum, Lek. Enak, Lek. Iya, aku enggak puasa, coy. Enggak puasa, coy. Yo. Sorry nih, guys. Tadi aku minum ya, karena emang enggak puasa. Enggak, coy. Ini rekamannya pas minggu anu malam, coy. Ini kan streaming, coy. Ini rekamannya, Bang. Pas sebelum Ramadan. Sebelum Ramadan. Video ini dibuat sebelum Ramadan. Yo eh enggak puasa guys, jujur temang guys. Full basa Jawa sampai bengi ya, tumpes sing ndak iso basa. Ajur. Sing ndak iso basa Jawa cek ne bingung e. Aduh ni dalan iki. Ya aku carry cah. Guys, aku enggak puasa guys. Ojo maki-maki aku to guys. Jo to guys. Antem ya lho. Iya ni lho. Toleransi. Oh, lewat kanan enak aja tadi sih, lewat pinggir sungai bisa nyemplung. Gas kan. Puasane beduk, guys. Jadi udah buka. Iya, puasa beduk. Bali iku jam 4 wis buka yo. Aku paham sih. Lampung weh. Lampung ya? Lampung to. Bapak sing tinggal nang Bali. Iya, Pasek Bali. Motorku ndak kuat Ya aku terjebak dalam lautan nih. Halo semuanya. Iki ngantek jam 5:30 pokoknya gue nganti buka ya. Oke. Ndi lagi? Cuk, lagi nunuk sewu. Cuk. Coba kasih jempolnya nyandi. Ndi lagi. Oh, rak silek lagi piye ki? Parah. Puasanya nggak beduk tadi guys.
apa aku? Udah puasa beduk, jadi udah buka. Eh, mobilku nggak kuat ya? Nyantol deku. Kuat lek, gas wae lon alon. Anu, kecantol tunggak. Wah, nang kene nggak kuat iki. Nah, ayo maju. Arep hujan badai nang ngene. Eh, nggak ketok. Aduh, ayo puasa bang, enggak, aku nggak puasa. Iya. Demek weather, damek weather. Aku ada di pet. Ayo nguwin iki kaya. Iya lah, kaya. Iki nggak nguwin iku nek gawe strada kae lho. Lek gawe mod dev tool wine wakai lho. Lagi ini telat pirang detik ya. Suwe telat ya. Nek kene ket ngomong kacak pirang detik kowe. Tiga telatnya. Apa le? Bang pose nanti bang pose 4 kali nanti aku edit. Apa maksudnya sih pose 4 kali nanti aku edit tuh? Oh, arep diceduk-ceduk ae. Walah. Saiki sing ngosom iku, akeh sing gawe video slow-mo lho. Ayo. Wah, tayangan yang akeh-akeh jasi. Lumayan ya. Telok nang TikTok di videoku view-nya gede dile. Lah iya. Harap di YouTube-ku. Loh, mesem. Eh, monterku kena urip. Royalty. Royalty, lek. Mending ono kredit. Di ra ono kredit ya. Di mute terus ganti musik. Saya tinggal di Lampung, guys. Tonton dua-duanya mas, mantap. Info sholat tarawih habis sholat isap yang pasti jo bro. Aduh, kok jalan ini le. Win. Jalan yo win. Cepat we. Umat tenang. Oke, bang lab jam berapa? Jam 3 tadi. Sekarang kita udah jam berapa ini? Jam 4 guys. Udah satu jaman nganggur ini. Enggak rasa mobil Pajero iki. Iya, namo repoti malan. Ha, digeret wayan lumayan lho. Boleh dari lek terus lek taris lek. Sampai traweh enggak dong, maghrib buka coy. Bang ETS bisa mabar enggak bisa coy. ETS bisa mabar tapi cuk enggak bisa pakai mod. Tebak dalam lautan. Info geger geden, Renioli, lek pin geger geden. Malah. Eh, nanti nganan lah, lek nganan apa lurus gitu? Tak perlu lurus, salah. Pleset ini. Pleset ke pleset lek. Ngawin. Dimas siapa kabar Dimas itu? Tenggelam ya. Halo Bagas ya, Dimas Udi live 1 hari 2 kali ya. Yo enak coy tanpa ngedit coy. Aduh iki. Eh duduk dalane iki. Coba lihat di mana iki lho beli. Map apa ya Buan ya? Loh. Duduk dalane iki Dim. Yo kono munggah kono iku. Gonku buntu iki. Iya ah enggak. Endi terus? Emang enggak ketok to? Mapean rimbun. Rimbun. Aduh salah jalan wis. Oh, ndek aku bener, ndek aku, ndek aku bener. Eh, sumpah nggonku 20 FPS kowe koyo nggo laptop kentang astaga. Kejebak seru. Bang kalau Mod Runner itu ayo. Bisa di Android gak? Bisa coy, di Vivo V19 bisa. Bisanya coy. Bisa nonton videonya boy. Nomor di Play Store ada guys, cuma modnya enggak ada. Nomor WA dong, saya tak kayak nomornya Dimas ya, tak share ya Dim yo. Oh, ramai tenang kok. Kacau. PS aku enggak punya PS coy.
Bisa enggak bang? Enggak. Oke, thank you. Tak dulu, Christian mana nih mana? Tak kau jatuh ini, taraku. Lajung pun. Ah, begini Surabaya. Perjalanan nang Wajang, kok kapan tidak kira? Paling coro tutup engko ya dari turun engko, kesuk tomben. Halo, ini. Kamu dalam juga anggo ceng. Sorry, bayaran nih. Biasa jalan lah. Takta. Lo kok malah beli wayan sih kau nomburi? Sesat ya mau, salah jalur. Hei, tak screenshot wes, screenshot kayak thumbnail engko jadi berubah thumbnail le. Aku jaluk ngono. Siap. Yo, screenshot le. Wes le, mari tak screenshot le. Oh, iki lewat dua apa lewat puasa. Lewat jembatane apa lewat kali ini iki? Ini sore ini sore. Sahur, makanya enggak puasa. Aku tak coba dhuwur yo. Yo. Oke. Okay. Gas yo. Oh iso lewat dhuwur iso. Ben seru ya, aku lewat nyisor yo. Iya wes. Kegiatan. Halo coy, jangan lupa di like coy. Kalau tembus 10.000 like, ntar langsung tak apa coy? Giveaway coy. Give alok. Tak give alok, give alok. Di catat guys, direkam guys. Jo. Akeh. Tapi uangnya le, uang tayangan biasa 5.000 like ke kangelan 5 tadi 10.000. Wih, siapa tahu le demi alok. Apa demi alok kan? Kekuatan bocil ya. Iya. Bocil iki lek dikongkon uangel, lek ndak dielingno. Nek gak dihadiahi gak obah. Iya. Kalimantan oke, okay. Mantap. Ayo like. Gus 50.000 like Mas Udi umroh yo. Aku 50.000 like tayangane ndonok le. Like ngalah-ngalahi tayangane yo opo yo. Umroh. Boy. Umrah lur, teko satu video umrah lur. Yo, isi bensin yo, isi bensin yo. Anak dev tuh. Oh, tapi kan lebih seru ya. Belum yang official. Seolah-olah. Oke, kepak, yuk maju mana? Eh, udurun lah mas. Salah, mundur. Udurun oh, merepotkan diri bu. Kocoy, kon di pinggir pom, di SLT. Sama Bali, tinggal di. Ku sing gowo ban, bahan di dhuwure ku wayan, bagian perlengkapan wayan iki. Yo, oke. Okay. Ya Dim, maju dhisik Dim, cek tersorot Dim. Screenshot iku piye? Ah. Yo. Sakes screenshot-e dek aku wisan. Kita kok apa sih? Yo, 800 orang mana like-nya yo. Yo, kasih like yo. Salam dari Kediri, oke. Okay. Rembang dari Singapura. Singapura apa Singapura sih? Singapura. Serius kan sekarang Singapura keren loh. Penontonmu ada coy. Balik papan. Singapura VPN li. Singapura VPN. Bisa bang 10.000 like tapi live sampai subuh. Apa? Bosok deh. Apa tinggal lungo wae Mas, tapi kayaknya bisa. Pajero panas jobo nyeru yo. Sempat mending snowrunner aja di PS5 tuh. Tuh, monitor PK. Info bocil FF sudah mendarat. Gua main busit, Bang. Busit. ID ya. Mau aku streaming gawe Wahyu Abadi ono Randy Andika official le komen sepisan le. Tuh ambat tak guling-guling no mobil lek. Ngapunten mas, gini tapi. Asli lah. Mpus sih, aku tak sempat dulu. Terus aku yang komen asli mas asli aku mas. Langsung heboh ya mesti. Iya langsung heboh. Waduh, iki awak iki. Eh, tolong aja baper tak ngene no. Untuk main game ya. Iya. Dengan celo. Celo coy. Nunut golek rezeki coy. Salam kota tahu bang, usuh medang berarti. Oh, ini lagi kok ngantuk.
ndak bengi. Dim ndak awan ndak bengi sing paling ngantuk dhewe sapa? Ya wayan dhewe. Iya. Sak wayah-wayah ya ngantuk e. Salam sore Mas Uzi, bentar lagi buka puasa. Ya enggak kerasa coy, udah 16.27, setengah 5. Sik suwi coy, setengah jam. Makinnya sintayer, guys. Sintayer makan. Aku kok enggak banter ya, Mas? Hah? Aku enggak mlaku ya, lu. Anu nguwin ae. Kasih cepol iki, kasih. Aku enggak nguwin ya. Kamu nguwin no? Aku enggak nguwin. Lah kok? Kasih titik di wae. Tak suruh ngawakmu. Saya ngewin aku. Kalongan hadir bang, request salam dari Tulungagung. Info omai Dimas Sulistyo. Ini sore Merapi coy. Yo, bone kawah yo. Ro bangker ayo isi ku mai. Yo, nek awakmu ti bangker. Dadi wisata bangker ku yo. Iya. Kali adem kan. Piro nek nek keliling sing nggowo jeep nang bangker nang anu ngene di Meru info. Orang hilang, kenapa nih orang hilang? Hah? Sewu. Iku wong akeh ngono. Kae 5, wong 5. Berarti 200-an berarti. Lagi 1 kok coba nih. Meng 500 ya, ora sewu. Lek, wayan sido kapan, Lek? Apa? Nang Bali. Oh. Iya. Ya, kapan, Lek? Mbok, Dimas gelem kok, Lek, iku Lek, Lek. Si ono kopi iki piye iki? Oh, aman, Lek. Hah? Los dari Dimas. Los. Udah tak tes tes swab barang. Aduh, lek ojo ono swab lek, aku mau lek swab barang. Nek numpak pesawat iki. Pak kapal lek. Tulung weh. Pak bis suwi lek tekan lek. Petang dino. Wah, mosok petang dino. Iya. Semalam lek aku tutup lek. Yo, sampai cek dek lek. Oh iya. Nah, aku nung Sumatera, Lek. Isu akrab pro penumpang liane, Lek. Iyalah. Numpak Gunung Harta double decker. Si anyar iki, Mas. Si anyar. Nyoba-nyoba ae, Lek, ono acara nang Jakarta, Lek. Nah, ora nek Covid mangkat. Terus habis kena Covid modar kabeh, Lek. Ngewin nyandik ya, Mbak. Covid ini gak ono, ya. Konspirasi ya. Asli kena jerat pasal kesantan. Gila figi. Oh iya weh. Hei, aja ngomong iku. Wah weh, jejak digital yo kacau. Iya. Potong-potong lebok no TikTok viral. Viral. Seorang YouTuber. Mana kan? Bernama Dimas. Bersama Dimas. Bernama Dimas. Ini rusito gede malah. Aduh. Guyon rek. Aja baper rek, antem iki lek baper lho. Eh aku wis bae ya cah ya. Iya lho. Kekuatan netizen ya. Wah, kekuatan netizen. Netizen Indonesia ro dhewe lek. Mesinku mati weh. Wong Rusia weh iso insecure kan. Apa? Kene share. Apa? Kembang api nih. Yang di sini udah buka puasa. Emang di mana? Di Bali ya? Oh, di Kalimantan. Motor Scoopy-nya, Bang, kali-kali nge-vlog jalan-jalan ngabuburit bareng motor Scoopy. Wah. Nganggo CB mari nih coy, nganggo CB. CB-ne sik dirakit ya. CB-ne sing 1000 RR iku CB-ne. CB-ne sik diprotoli anak racing. Hei, kancoan anu awakmu lo Dim, sapa Dim jenenge? Muhammad Nasir. Emange ngopo? Lho, angger nggae ban cacing. Aku wis enggak selera ya ngono iku. EP3 edit Muhammad Nasir. Edit tailok. Dadi ban-e sing gede-gede ya CB-ne yo. Iya. Kan donat. Sumpah nganti luwe pokoke ngomong ngebuacot mulai mang. Sumpah, weteng ku sono jagone wis. Bang punya CB enggak, Bang? Dimas punya, coy.
Kalau aku enggak punya, coy. Kalau aku nanti tak download aja mod CB, coy. Awe mas aku tengen Bromo. Bromo. Eh, mah Bromone piye, Lik? Urung ento, Lik. Mas JJ, Lik, mah JJ Logi Gaming yo. Iya. Yo nyeplah ewe yo. Syukur-syukur gratis. Nek dhewe iki apa versi baru, Lik. Dhewe iso main. Saya ngambil skin baru. Eh, main Snow Runner kuwi wae lah. Iya, Snow Runner lek. Aku pengin apik koyo Snow Runner iki. Yo, grafike aja soalnya. Eh, ndi dalane? Ayo Forza. Nek ketok eh. Kiri. Eh, kiri nyemplung ah. Meneng aku tak ndelok wayan sik. Ayo. Boleh. Tes yo ketok dalane opo ndak iku jare. Ayo lah guling kok lek. Ben seru. Ora, ojo. Cene rada ono dramatis lho, Lek. Mudun iki. Iya. Waduh, nek wit iki piye iki? Mudun, Mas. Ojo. Ora iso. Aduh, wis maju dhisik iki. Eh, aku nyemplung rene. Lon murai rusuh pemaine. Lur, pemaine rusuh, Lur. Atak aja urung mundur. Pemainnya rusul lur. Gaspol. Mumu. Pemainnya murai rusul lur. Cetenanae. Mulai rusul. Rumah yang mana? Rek new opa muda bang. Aduh. Pemain Dimas tengi sore iku kok. Merapi kok. Dari mau. Oh. Ngeyel kanjani lah. Itu mau putu nih Mbah Marijan. Oh. Rosso. Kanan we. Rotok kanan, ngalio mangkane aku teng kanan. Ayo iki aku mundur sik iki. Oke, download aja next kita main bareng. Puasa ora, Bang? Puasa dong. Anu lho Dim, ndak ngejak sapa Dim? Kencan-kencanmu dhisik anggere sing ngabar iku. Sopo Hamid? Hamid. Oh, iku nyadir iku. Oh iya kayak. Oh, Hamid. Oh, emang jenenge Hamid pas dia udah Hamid jenenge. Hadim. Yo, Hamid ah. Nordin. Oh, dibu- Nordin Hamid. Nang Dimas dibuli tok wegar iki. Nordin entok. Untung gak weh, astaga. Dibuli tok weh. Langsung kena mental ya. Durung tahu kena di apa di roasting netizen di komentar lah ya. Perih tenan nih, Jon. Aduh. Cek, mandek. Mandek. Tak servis, cek. Aduh. 16:34. Piro ya sanu sik 37 menit aku streaming. Tiga showi lah. Sinyale sih ngatasi to. Bejo. Los. Oh, aku ngantuk ya, Lek. Aduh. Kuota aku 2 tera Dim, tenang ae. Siap. Diwaya yo. Isa-isane ngantuk iki. Ayo. Lah iya iku, isa-isane ngantuk. Ndak sore ndak awan ngantuk ae. Turumu gasik to, Lek. Iya. Tangine sing gasik. Lho. Oh iya kah? Jam piro sih? Tangi jam 2 engko turu meneh. Jam berapa mabar busitnya? Duh, aku lek mabar busit tak ngerti aku, Bro. Aku pengin tangi pas sahur malah kebablasan. Nanti aja coy mabar busit kalau Mbah Pasek bikin mabar busit saya ikutan. Biasanya kayak mabar bus ID itu gawe mood enggak? Enggak, gawe bus. Standaran. Standaran. ETS iku kok saking iso mabar gawe mood enak ya. Wah, parah. Konvoy ke biyen lah. Bisa lek gawe server dhewe. ayo cuy. Si ngewin. Tak kuat. Oh. Aku burit. Aku burit coy. Assalamualaikum, jare Ele. Sauri lah Lele. Ini untan. Waalaikumsalam. Ini konflik. Gilan. Kocok-kocok we. Oke, delok mape. Apa sih kocok ibu? Oh, mape muter-muter. Kayak sih lo. Nek ditahan terus mobilnya kejebak ya. Iyo. Nyandi ku. FPM-nya goyang terus.
Wiki aku nang Ranu Kumbolo kepethuk bulan Sutena. Kenapa ya? Temenan gak ibu? Ora mirip tok mirip. Oh mirip. Ah bulan Sutena nih kini akeh lek. Masa lek? Apa itu terang bulan dah? Jidoli. Masa jidoli lek? Waduh. Pirawan lek? Terang bulan. Iya, kui terang bulan ini. Wah. Astaga. Bulan Suteja ono ini kene. Jane lek anu lek lemahe abang iki ono kok opo lek mapo-opo sing lemahe abang lek apik no. Ya map iku sing dhewe main pas kae. Iko ireng. Kenik island kae. Ireng abange karena opo lek? Ndak wedo. Oh, tekstur bote juga iso. Enak juga angge grafik. Rasio chat 30:34 penonton serentak. Wah. Sahur. Ditunggu nyu apa mudanya yo, Bang. Oh, lagi yo Bandung Jakarta yo. Kapan-kapan mabar bareng Mbak Purnomo sama STK ya, Bang Udi. Oke, okay, coy. Nanti saya bikin mabar sama Mbah Purnomo. Mbah Purnomo sibuk jan. Sibuk endorse lagi. Sibuk endorse. Ambil ciwi-ciwi tok maine. Endorse ndek ndek YouTube kan. Channel Ritmo. Ndek IG. Embo, ndak ngerti aku. Channel ana Ritmo lek sibuk. Oh iya channel Ritmo lek, bingung ya. Silver play button-e telu. Lah yo. Ya Allah, ya apa carane ngurusine aku. Aku ngurusi situ ae nganti telat-telat e. Tak emu men dah singgalu. Tapi lek nguasa beli wayan aku yakin bu. Yo opo cara neng upload bendino rutin sama lek. Oh channel telu yo, aduh. Aduh. Cemuk kok ibu. Aku emu men dah sile. Beli wayan rutin tim per hari satu. Iyo, tak onak per ini lu. Piyo, awak ngelu lah. Mantap. Lo tak kumancep lu. TV tiru-tiru yo, upload tiap hari apapun yo. Yo i, gaskan terus. Pentil mang Rene, kul. Badai dan hujan tidak menghalangi. Endi winnya kwe? Tekuk terlalu julek lo kata ngewin. Ini beli kondisi kan wi. Kepencet. Anjir berisik tenar yo. Wong Trans 7 Indonesia Rai tak menit upload deh. Wah, jadi pada karo Trans 7 ya. Keren PT beli ya astaga. Kono karyawannya akeh lek. Awakmu solo karir lho. Aduh. Di sutradarai dhewe, di aktori dhewe, di edit dhewe. Edit dhewe. Kapan dhewe to? Apa? Tenan lah. Ini iya, coy, mabar bertiga nih coy. Aboy. Yo coy ngabuburit coy Balik iki komen-komen wae. Ayo PUBG. Oh iya PUBG. Dimas lo main PUBG. Aku PUBG LED PC sih. Mobil enggak iso aku. CODM mobil masih dilu rupane. Iya udah gak top up kuota terus masuk aku. Tapi nge-lag tenan ya Mas aku nek Battleground ngono iki. Iya lek Royal ting. Nek akeh pemain ning ngene iku ngolek lek ketemu bareng ngene. Ndek awakmu enak iku iso tes 20 FPS 2K to. Aduh, bening ya. Rasa cemacem lek komen ganteng-ganteng lek. Iku sarkas iku. Aduh, fitnah wae komen iki. Ayo dihit, hapus. Lalu kejam lek, kuwi ngomong aku ganteng lek. Lalalala, Mas Dim wis ngising apa urung? Acil kopling yo takoni yo. Urung iki gorong ngising aku. Ra ono sing diisingno. Pertanyaane iki enggak berbobot yo, Astaga. Lho iki lewat watu ya? Lewat kayu. Kiri. Wo akeh kayune iki opo liwate iki lho. Rene iki lho. Hah? Salah aku berarti. Eh nyantol tek kowe tarik weh. Awakmu nafsu tenan kok ya lewat kono. Fadil. Fadil Latif. Lewat kono iku ana kayune iku to jembatan tapi enggak iso. Boleh. Ora oleh respon ya, ora oleh.
lagi nge-win tok iki. Terus piye aku? Motorku ora balik lho, mati lho mesine lho. Ditarik ae. Tarik nang iki. Surung yo. Surung lek, tak surung. Disurung lek, dipepet lek. Ya wis lek. Surung lek, surung lek. Tetep lek tekku nyantol lek, lek di wa jembatan tekku iki lek. Sasise. Mundur ae, mundur, mundur. Mundur, mundur, mundur. Syukur ke wae, syukur ke. Yo sip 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 sip. Ngantuk tenan aku. Tahan, ora ngantuk. Iso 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 iso. Wah, aku bingung ini. Bang, cara kopling spin tires di laptop gimana? Kopling? Kopling? Oh, gimana nih guys? Kampas kopling. Kopling ya, kalau kalian pakai steering wheel bisa dikopling guys. Tapi kalau nggak ini, cepat eh. Steering wheel nggak bisa dikopling. Harus ada shifternya guys, sama ininya pedal ini. Mau main kopling. Kalimantan nih, banyak banget nih Kalimantan ini. Mantap. Sama gamenya Spin Tires Madrunner, ngombe ngombe jadi ele. Yo, ayo ngombe le. Yo yo yo, nyamping tak kung garet tak Dimas yo. Iyo kah? Yo. Aku main tok anu sih. Untuk untuk aku. Yo tak pindah. Akeh kuayu lho padahal. Ya mau salah mau. Salah klik. Woi. Kembali. Ki ono sing tukang banding-bandingno iki males aku. Auxeri Gazi. Apa kok diwacano? Masih seruan di channel YouTuber Mbah Purnomo lah yo. Oh, wong kok banding-bandingno. Ih seruan iki lah. Channel iki. Apa jeneng Atta Halilintar. Yo iyalah. 20 juta lebih. Nah aku sih senengannya anu iku lek luar tapi. Wedok Tina sapa no surfing penggaweane. Wah. Wow, lek aduh. Engko ae ngomong lek poso-poso lek. Awakmu ndelok bokong e aku yakin wis to. Surfing surfing lek, surfing surfing lek. Ning pantai-pantai ngono lek. Yo ora mundur. Ayo wak. Channel e Gen Halilintar jare ilang. Kok tenan lek? Iya ta. Isi lek puter balik parah deh kene lek mundur lek. Nek konten iku. Yo puter balik yo. Terbalik lek. Nek. Mosok ngopo? Loh, enggak kuat to. Jare aku lak puter balik dalane iki ya. Oh, ora iki nek bus station iki. Kok ana dalan ngiri gini gini. Wah, wah wis ngeleh iki. Wah, wedak. Waduh. Enggak fokus susan lur. Enggak fokus. Sumpah ana dalan ngiri iki. Streaming is from jam bos. Wah, yang mang wis jam lebih sing saiki. Lah ya, cilik sik solar e. Yo, leren sik ra, goreng-goreng sego yo. Ya, goreng-goreng komen di sik lo. Goreng. Ya sing enak goreng-goreng omongane wong ae. 15 menit meneh dari le buka puasa le. Sik sik suwe buka puasa, sik jam 5 kurang. Nang aku sih kon iki jam 16.45 iki. Dan ini kan podo kan Indonesia Barat kabeh kan iki kan. Iya. WIB kan. WIB WIB. Anjir kok Shopee iki jangan. Shopee JOD. Hey Shopee kamu kan. Kita tunggu endorse dah. Ayolah, aku jajan ning Shopee terus lho aku. Iya. Oh, Tokopedia. Nah, iso ya dimanapun Tokopedia we. Tokopedia gor golek cashback wae. Tetep ae we. Nah, iso iku kubu ijo lek. Nggak VGA card, nggak e-commerce tetap kubu hijau lih. Yuk guys, kan nah, Dimas tetap aja nggak VGA card, nggak e-commerce kubu merah. Kubu merah. Kubu merah. Kok ini Shopee ya? Nggak Shopee nggak. Ono sing info nih di sini tanggal 18 Maret serentak rilis apa ya kok AMD Radeon 5700 XT ya? Nah, aku koyo aku wis moco-moco minat regane soalnya kan antara 5 sampai 6 jutaan apa sampai 7 jutaan ngono. 5700 XT. Ngabuburit iki, Bos. Terus akhirnya rilis toh ndek pasaran regane yo ndek dhuwure 14. Pokoknya wis ndak tahu sesuai pokoknya.
Harga normal e kae wae 14 kok sing iki 5800. Nah iya, non XT tapi 30 60 sing 12 GB sing anyar iki jarene 5 sampai 6 juta to 12 sampai 14 saiki ono sing 15. Oh, permainan pasar wis biasa ndak percaya wis. Sik mampu gorengan nih. Wah, main pasar lek. Oh, mambu es campur. Saking ngeru koyo ngene lek sing sampean tawani 30-70 rego 13 kok lek. Iya. Iku wis tak sikat ta lek. Sing MS iki yo. Ternyata iso nganti rego 27 saiki. Iku satu unit komputer wi. Lah iya. Satu set dong jangkrik kon. Iku lek laptop bareng meramba juga lek dilarang iki. Iya ta. Sing tinggi ane 30, 60, 130, 130. Eh dalane dik ndi dimiki dim? Ni kira ne. Kok akeh kayu iki duduk dalan berarti? Iya, emang koyo ngono dalane lek. Ndi aku gurung lolos iki. Awakmu mburiku sih. Yo. Ngarepku kayu iki opo majune aku. Yo mbah nyelip-nyelip. Nyelip-nyelip. Oh, sampai nyasar iku paling. Yo iki. Kayaknya nyasar sih. Panting pohonnya rasa roh ini. Bang pakai busca Mas Wahid. Wih. Aduh, iya skinnya siapa itu? Kanduwe ku. Kanduwe waduh. Bang, salam dari Probolinggo. Oke, tetonggone Bagasi ID. Perlu sampean Probolinggo. Perlu tak sampean Probolinggo lek. Sing komen iku. Nanggung coy, menisan 1 jam lebih coy. Dim donok dalan awakmu melu wae. Yo Pak Jero. Wis kene maju mundur mule manggok lho. Koknya paling mrang. Mangane iso, maksa dhewe ra iso. Lah tuh bro ngono bener bener tuh bro. Wah iya. Iya iya. Sik sik. Wayan lek dadi leader nyasar lho. Marah. Leader lek. Mentang-mentang bisa off, biasa off. Buntute repot ngene yo. Lun iki. Wah, sampean salah iku. Weh, nganti ngadeg di kayu tek Dim. Apa sih puter balik iku salah dalan iku. Dimas iki ngejarene, Mang. Enggak ada kan di dalam yo. Sendelok ora tanda iku. Iki jane ben aku mung 20 FPS iki. Aduh, wit-witane kabur-kabur kok ngene. Engko tak delok ele video offline ya, Dim. Rucek parah rucek. Pih, pih. Ya apa carane aku iki maju mundur payah pisan. Dino iki reload. Waduh. Oh, ana bedek lek tak angkat jemuran iki sik. Duh. Le, sabar le. Ya le. Ten ono kono le. Aku iki lo kesusahan iki Mas lo. Jauh, wah, ngendi yo liwate. Iya bingung nih. Sumuk lah aku. Wah aku lo nguripi AC ki, angin conditioner. Jendela aku tak buka, atau tembok aku tak gempur. Hehehe. Anak dalam ini enggak. Yang belum Lumajangnya, Lumajang mana mas? Lumajangnya Jawa Timur coy. Lumajang Jawa Timur itu kecamatan Candipuro. Apa tau katanya ini tau? Gue gula roteh lah paling enggak. Iya tumpeng lah paling enggak. Asyik teringat di. Iya, aku ingin nyantol ra jelas sih kita mbak Anis. Astaga. Pengen nangis aku. Tak lolos sih lo. Weteng nanti kerucuk-kerucukan bu. Kacau ini. Lewatin nanti. Sumpah nyasar coy. Nah, kita kunci ya Mas Yogi. Iya kecepet aku, kecepet kayu-kayu gitu loh. Maju kena mundur kena arah apa sih aku? Solution ya. Kan dilih. Kok malah motong-motong ngono. Sik lek. Iki kesalahan iki, kesalahan menggok mengile. Maju nyantol mundur nyantol iki. Ayo siapa dari Jawa Timur? Oke, kulik.
Oke, lek Jawa Timur lek. Wah, edan kok. Iki ketok wayan aku dengar iki. Nanti ngeces aku. Ngewin yo, ngewin yo. Ngewin yo, ngewin yo. Wah, iki ketok wayan iki wisan aku, ketok wayan yo. Agen jateng hadir. Lolos, Jim. Tidak, ya. Lolos aku, Jim. Kanan, Le. Kanan, Le. Kanan, Le. Engine stalled, ya. Oh, ini dia, kamu, Jim. Dimas, ini yang buri, ya. Dimas, ya, buriku. Dorong metu toko anu, Jan. Dorong metu toko alas. Itu jalannya, ya. Itu jalannya, ya, nih. Iya, sana jalan, sampai. Awakmu gak steering apa orang, Jim? Nanggo. Engineku mati loh. Tapi yang ngurut nih ini. Reload, reload. Refill. Di sini nggak terkilek. Bang tahu tahu. Danau Maninjau. Bang, buungnya puasa berapa hari bang? Buung apa cok? Buyu. Bung Buyu. Duh. Dalane nang di mana bingung aku medalane. Macang lu baca yo, Blitar yo. Eh, aku ra iso we. Ayo maju yo, semangat yo, semangat yo, semangat yo. Mesine mati. Hei, sepon, sepon ae, sepon Dim, sepon. Pilih geser. Aku lek nyusul Rono, otomatis aku kecepit mana. Aku pilih sepon. Ya ya iku sepon. Aku malah ketimoh mobilku. Enggak apa. Ya wis pameneh. Sepon mana? Terus piye? Ana tempat sing rada landai sing iso gendele mobil ora? Sopo ngubah bengi iki? Salah pencet, Lek. Sampai maine ngagi keyboard dhisik engko scroll sampai ngezoom adoh, engko arahin bener dhewe. Nek iki wis. Nah, dadi anjir arahe ngendi sih? Scroll maju terus sampai Lek mose, sampai ketemu awake dhewe baru spam. Wah, nyene. Adoh mlakune. Awakmu terlalu jauh masuk ke hutan. Parah. Tentang kamu loh, wah sesat tentang sih. Nah, aku ini, aku wes sana di Brunei Maya nih, aman aku. Tersesat kan. Ya ampun cah, kayak disasar noneng. Iki pih mau pilih, sepon mau pilih, scroll. Nggak sampai scroll sih, mau sih scroll maju. Klaten hadir bang, halo. Tadi main ETS ya, tadi main ETS coy Wayu Abadi. Iya, main ke ambek keyboard isi. Sing sabar Mas Dimas, cobaan paling. Yo. Siap. Siap sumuk nganti sumuk. Entek wis sing nonton kate buka iki paling wis. Eh, oke. Okay. Guys, spam. Iso iki. Wis. Aduh, salah pencet. Enggak bisa oleh geser kamera lo. Lek aja nang tanjakan lek, nung glundung mobil lek. Iya lek, maju lek, maju lek, maju lek. Jadi nang dataran kene wae sambil nunggu deh. Cara buka tenda lek. Lek, nunggu deh, enak mesti lek. Nunggu deh, lo wis tetek wong liya lek. Lek, kali gilek lek. Yo, kene wis, mari kene sih. Nunggu dhewe wis. Loh, kok ono tendone sampean, Dik? Iya, iki dhewe iki camping di sini. Iya, camping sing ngenteni Dimas wis. Parah, enggak ono sik nulung iki lho. Loh, iya ta. Saken non. Oh, ada mesin di sini, coy. Sik aku tak mateni mesin, Dim. Ya aku lek geser piwe ra iso tak terbang ke WTS lho. Endi sih?
Awakmu ndi sih? Ndi? Loh, ndi awakmu ndi? Iku. Dek map kok nak metu awakmu ndi iki? Oh, iku apa? Apa ana awakmu? Yo, ditunggu yo, ditunggu yo. Bang, bacain komen dong, please. Ya, saya baca saya. Bang, lanjutin Big Way Trans. Waduh, ndak ro Big Way Trans ini di luar wali aku, cuy. Bang, kata-kata. Kan duwe nganu, Lek. Trek sepengira sepengira kuwi, Lek. Lho duwe, Lek. Gawin wis sing digawe, Lek. Komene njaluk kuwi, Lek. Aku mobil sopo iki badanku. Ku tak kirimi, Lek. Ngore, tak lempar skin Lek. Ini Big Way kuwi. Sopo ngira sing digawe, Lek? Wes engko tak oleh engke lah. Yo, wali-walien lek, ora apa-apa, aman. Lupa lho wingi-wingi. Mari dijebolne barang ora urus. Oke, teman-teman. Sampai nangis aku, Bang. Tek wayan kok akeh animasi ini sih. Ayo. Kape iso buka, tendone iso metu. Iya ta. Sampeyan ora masang, Lek, tendane. Iya. Dim, nak melok ngopi-ngopi ya, iki lo masang tenda iki. Heeh. Dimas, ono graji enggak iki? Dimas tersesat iki lho. Sale cek ado wis sing ketimbali aku. Le takjil, tuku takjil iki, Le. Guys, ini tuku takjil yo, tuku takjil yo. Mas Listio. Temen kita lagi enggak bisa nyetir yo. Lagi berjuang dia gara-gara ngetot ke awakmu lho iki. Kok aku disalahno saya. Aku sih enggak lolos sih. Ya ampun nanti sumo awal nyetir rally lho. Eta no. Coy, Dimas lagi nyasar, coy. Topo sih nanggur wit ning kene iki. Kita manasin air dulu, guys. Bikin mie, guys. Anu eh, sapa? Nguwin-nguwin sak keneke weh. Oh, aku semakin menjauh ya. Iso. Delok sih. Orat lho, malah nengah awakmu, nang tengah hutan malah iku. Iya, salah dalan iku. Mundur. Mundur iku cedhek nang dalan. Apa-apa weh. Enggak iso mundur apa. Apa kedangan kayu ah. Parah, parah. Nah mundur, sip yuk, titik gas yuk. Sip. Mundur kok, Dewi sih ngasih jalan. Mundur, yo. Nah mundur. Terus, nah putar balik kan awakmu, terus maju. Maju rotok kiri, nah. Maju. Nah, iku kurang titik, maju. Maju titik nih. Nah, iku dalan iku kanan. Ngarepmu. Loh, kok mundur? Maju, dalan kanan. Cekelek. Vibratorku vibrator. Kok ono vibrator bareng? Vibrator. Kita centir yo. Mas live-nya jam sampai jam berapa? Jam maghrib, coy. Kalau ntar lagi maghrib kurang 15 menit kita udahan ya. Doi. Le au. Wah. Nguin-nguin, Le. Siapa lagi puasa? Ayo guys. Ayo guys. Masih ada 495 orang yo, ayo like-nya coy. Cucu. Yo. Guys, ini berapa orang punya akun, guys? 10 orang. Hari 10, Lek. Wis mudun kabeh wis. Mudun mak. Ayo wis padha kate buka kabeh paling. Enak pas sahur, Lek. Saman butangi bunda sampean. Kadang bablas mau ki arep tangi malah. Kan arah rame, Lek, wong gugah-gugah sahur ono ta ning desane sampean. Oh, ora ono, Lek. Ora ono. Aram dewe li. Ya aku ki nendi, guys? Lho, prek wis ndek dalan awakmu iku nganano lho kok kleben ngono koyo e. Dalan opo enggak enek dalane. Dalan iku, Dim. Ndek map. Enek iku dalan, delok nang map. Bukan map. Delok nang map. Yo, ndek map cen ono koyo ono jelarete kan, heeh. Yo. Wah, ning kene enggak enek. Ngebug iku. Wah, nyemplung iki rupane lek ndelok teko miringe. Anjing setolet tok yo. Aduh dalane muter iki lho ya.
Oh, dia muter-muter ya. Sabar, sabar, guys. Lho. Wo wo lho, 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 kok muntang-munting ngono ndek mapa om. Wah, itu no. Cek. Cek, cek yo. Iya. Tak tunggu wis to nek. Aku ngono santuy kuwi nek kene, kuwi ngedekno tendo sana. Iya. Lu macam bener iki. Bener ah? Bener iku. Maju, maju lurus. Maju lurus. Iya, maju lurus iku. Awakmu mosok di tengah-tengah kayu iki ta? Wis pokoke. Lho kok miring-miring? Bohong iki. Miring-miring montormu iki. Di dalane iki. Ngiri rodok ngiri, rodok nyerong ngiri. Wah, hoax. Ndak, maksudnya iya, ndak peta jen kok ono dalan sih. Tapi nek kene, ngerti awakmu tak tandai nek peta iki. Terus nanti iki. Lurus, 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 lurus. Lurus. Heeh. Rodok kanan. Iya, rodok nyerong kanan iki. Tapi sik sik lurus ya, lurus, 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 terus, terus. Lurus, terus, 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 terus. Oh, lancar ngono terus. Terus rodok nyerong, rodok nyerong kanan, rodok nyerong kanan. Titiknya nyampe ku. Nah, lurus, lurus, lurus. Marine ngarep nyerong kanan. Nah. Betul, belok kiri, kanan, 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 kanan. Nah, lurus, lurus. Rodok ngiri, rodok ngiri, rodok ngiri. Rodok ngiri, munggah ku ya, munggah ku ya. Yo tanjakan. Yo tanjakan, tanjakan iku. Yo ngiri, ngiri, ngiri. Rodok ngiri, rodok serong titik. Serong titik ae. Cek, cek, ngewin. Yes. Iku kari titik aku nang nang aku mek wayan. Munggah, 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 munggah. Rodok serong kanan. Rodok serong kanan. Lurus, lurus terus serong kiri mari ku. Langsung putar balik ngiri putar balik tapi lancar kok. Ngiri, ngiri, rodok ngiri. Ngiri, ngiri, ngiri. Delok mape kok julek-julek ngono. Riyoyo tak nang omahmu Sherlock kencak Sugono ampau siap. Riyoyo ampau. Bener bener. Ngiri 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 ngiri. Kiri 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 pol kiri abis kiri abis cari balik beli wayan kiri abis lo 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 coba lurus kiri weh kiri abis kiri abis gigi nyantol lo lah kiri abis nah ikut lu kiri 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 mana kiri mana mari modern kiri nah lurus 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 melok jalan iku wes lurus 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 ini makannya tersesat lurus nah iku ndek ngarep iku rasa rek mencetok mencet wah rusuh. Nah, iku awakmu ndek mburi iku. Ye. Akhirnya nek kene wis ngetekno tendo awakmu sing gawe teko. Iya. Tak gawe nek weteng e, ngombe sik, ngombe sik. Ngombe sik, ngombe weteng sik, ngombe weteng sik. Oh, ya aku ngelakan iki ono nasi padang ra. Ono rendang iki, kawan. Rendang ono. Yo, sorong yo, maju yo. Tendane gak dikukuti. Sabar le, aduh, wah, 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 rusuh, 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 kumati, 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 rusuh, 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 rusuh. Aja ini beli wayang ngetik no tendo bareng, weh guling mana ya ura? Weh ngetik kena, aduh. Kopong mesin ini weh. Atraksi dulu bos. Iya, penono konten. Tuh malah hujan duduk-duduk ini. Hujan di sana lek, lek paten nono lek kena berdek lek. Jeluk nih santai lek. Lek, sama tak tarik lek. Tuh, kok iki moro-moro nyungsep nang kene piye karep iki? Anu, Dimas mau lek, Dimas lek. Weh, aku ndek buktine sih. Cangkre. Lek, tarik lek, tak tarik lek. Terima lek, terima lek. Tuh. 20 fps bos astaga wis iso ngadeg lek wis wis aman aman yo lanjut lanjut tapi sing penting ojo nyasar sih penak tapi 20 fps iku diwasno nggo penak parah matane seger ya ini yo anak gelas es buah
lanjut yo. Iya iya aku lanjut. Iki dalan sing awake dhewe nungsep kowe nganan lho, nganan deh. Aku nungsep. Eh nungsep. Wah. Eh dise awake dhewe nungsep iki ndi mengge strada tim. Oh kan nungsep aku kan. Malah ditotne to. Aja ngetotne aku ngerodok nganan, rodok nganan. Langsung emo don turunan iku langsung puter. Langsung menggok nganan. Pi munggah berarti munggah mana ya? Apa nanti sih? Terus aku ning tengah alas gak ketok iki. Di dalane iki lek. Iki lek dek aku lek, dek aku lek, dek aku lek dalane lek. Awakmu kanan pli. Rodok nganan tapi lek langsung serong nganan lek. Mari mu turunan. Terus yo iso sih iku nek didelok ndek map. Aku iki sing liwat dhisik iki kok nyasar mana aku lek kene akhire we. Mengulang jatuh ke lubang yang sama. Kiri, kiri. Nah lurus lurus, foto kanan. Nah mantap, masih aman nih gue tuh. Boy aku naik dalam ini kayak manyung sep dewe yo, seru. Kemari kiri medun. Yo medun kiri. Oke. Okay. Wes aku sing keliru wes. Oh, kan aku keliru kan? Bisa tembus, bisa tembus. Bisa tembus bisa, tapi kecantol. Aku tak ke. Kaya itu. Oh, cocok. Anda, aku dige cadak, kan dige songgoan warna aku. Dusih. Ganjel. Apok mana? Tidak, awakmu awakmu lu nduti wayan dalan yang benar, tapi lapo awakmu lewat kene. Nek peta aku ero sih nek ndek kene beda kondisine. Kok kayu lho ngarepmu iku. La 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 la. Usah temen. Lek ngewin ketok ta lek aku ngewin ya awakmu Dim? Enggak sih taline enggak ketok. Taline enggak ketok. Seru elan dute wae. Sabar ya. Bensin gak ada saitik. Tinggal refill. Refill aja refill. Ngetap, okay. Ngetap, ngetap di aku ah. Bensin reket ya. Kok durut, jeru teman kali ini. Jeru ibu, nek gak ngebin gak mampu pak. Bang, salam juga sama yang di sana yang lagi mabar. Oke. Okay. Siap. Cile, salam le. Oke, okay, siapapun jenengmu ya, sekarang. Anissa jenengnya le, cewek boleh. Aduh. Japri, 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 Japri Instagram, Japri Instagram. Instagram. Japri, Japri, yo, gas kat yo, jandai kule. Aduh. Jangan le. Langsung gatel ngono yo. Enggak apa-apa wis. Sikat habis wis, sikat habis. Los wile. Ikat wile, janda wile, janda kembang wile. Mana dah? Halo Nicholas. Tulung Agung, yo. Eh, damage engine ku mati, Dik. Ini jeruk banyu, Dim. Woi. Refill lah. Reload, reload, refill. Enggak iso urip, mo. Nggak iso urip kedelep ih. Lah terus piye? Iya, ditarik lo coy. Kan ndak masuk alas iki. Eh urip urip urip. Oh mati mana ndak iso, ndak iso suwe. Piye? Opo enggak iki? Kedelep ih. Iso wae lah. Bajut iki mon kon iki wong loro iki. Repot iki bagasi ID. Iya. Ndak masuk blas. Mek ngene tok padahal lo. Sik tok. OTW ya, OTW banter ya. Aduh, banyu nih iki, angel aku nih. Tangerang, yo. Come on, come on, come on, Surabaya. Ya, lain kamerane iki sama Bang Jiji siap. Aduh, guys. Lagi buka puasa, guys. Aduh. Si OTW menjemput yo. Aku tersesat ya gini. OTW banter tenan ya. Tak aku di refill langsung balik. Mati mana? Neng di sih. Neng kali mau sungai yo. Kok iso rep aku iki? Orang wedi bisa munggah aku dim. Wes
lecet. Sampai ada permaksang snoki. Balik mana? Oh iya. Dulu oleh channel surfing lho, Lik. Ini aku sing delok, Lik. Pokoknya gede-gede, Lik. Loh, lah kok disi? Lah kok disi anakku Pak Dimas sih? Oh. Loh kok iso aku sing njaluk tolong malah dijaluk tolong saiki, Lik. Parah wong iki sih. Wis tak parani malah koyo ngeprank. Urip bledheke. Yo, mundur terus yo. Weh, nyasar weh. Kanan-kanan aku. Demen gue. He. Udah nih ya. Wuh, lah kok kali mana sih? Iya, kali mana, tapi cetek gitu. Kanan nih kita tadi. Iya. Kanan, aku kiri nih. Ngawur, rusuh. Bunceng. Bisa. Woi, kangge snorkeling penak iso nyelop-nyelop, Lek. Ngoso, Lek. Aku. Tak jam lebih. Piro sih? 30 menit. Sak jam 16. Yo. Pecut tipis lo sik mau. Iya. Gak ono musiknya bang, ora ono. Musik ini jari ini haram. Musik aman. Musik haram. Nanti ki, kalau mampu aku sih. Kewayan di pinggir kali. Apa itu tuh nyawamu ya tersesat ya wis. Tersesat. Oh tersesat. Wih kenapa tuh butuh lembungnya kilo le? Kayak ngewin nih Deden. Oh, ini musik lagi. Oke. Over menoning terminal. Oke. Campur nomor rak doyan madranter iki. Iki. Doyane bis di Egoran. Only bis. Ih, pon. Bis karo iki rek sigrar e. Sigrar. Apa sigrar? Mobil dah hit juga le. Oh. Ikan kaisa yo. Ikan nanti kita lah ni. Konco ni apa nca? Piye? Kiri deh le. Yo. Kiri. Kau lagi mandekan ti. Ngarep. Le, aku kedelap le. Ya, kudu kedelap lagi. Karena yang pasang snorkeling sampean. Snorkeling, wih kan? Mati tak wes ni jeruis. Yo, Dim, snorkeling, beli. Salah jalan, Dim, tarik, okay. Dim. Ah, tarik lah. Aku udah jeru, Dim, jeru banyu. Nanti ya, Wak. Jeru banyu, sampean. Jeru banyu, sing bener jalan di wayan, aku sih bener. Titikmu gak pinggir. Enak, weh. Masa, yang ngarep iki aku. Enak titikmu, yuk. Maju titik. Cek. Gak muncul, serius. Iya, tak. Coba, Wak, mu cek Rene. Enak enggak? Nah aku iso kan ngewin dah. Gak iso liat mesin mati, Dim. Gak iso enggak? Gak iso liat mesin mati. Lah titikmu gak enak loh, gak ampus. Wah. Ya. Wah. Jadi mati balik, Lek. Mesin mati, Tekku. Oh, rivali sih, nenek. Metu, Dim. Nanti. Itu orang, Wak. Cek. Iku blukutuk dengar pe. Gak enak titik eh. Titikmu gak enak. Wah, ya apa cara nih? Enak emang gak kayu cilik iyo. Dek ni sor aku di jeru banyu ngarepmu pas. Iyo, ero sih. Udi Alvarizi pauset tu, pauset. Cuman iyo gak ketok. Wah, iki. Titik eh. Salah nih.
Alani. Yo, at closing iki pisan. Wah, ya Allah, 17 FPS iki game opo? Iso nganti 17 FPS iki. Enggak goro iki. 15, 16. Dan gue stabil iki 120, 115. 120 ya. 122. Gula ini masalahnya. Apa apa gula? Long truk gue mati. Ya spawn aja spawn. Spawn aja spawn. Oke guys, kita sudah sampai di sini dulu guys. Wis kelelep guys. Yes guys, wis jam 17.17 spawn pun tanggung guys. Ya. Wis lah guys. Wis wayahe guys. Yo wes. Guys. Yo jangan lupa like, comment, share and subscribe. Ayo, tinggalkan jempol kalian. Thanks for watching. See you next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Is. Ini